Waluh mujutaken salah setunggaling komoditas tetanen ingkang awet dipun simpen kanthi jangka wedal ingkang panjang saehingga saged dipunmupangataken kangge cadangan pangan. Negara Indonesia mujutaken setunggaling negara ingkang sugih sumber kané hayati salah setenggalipun jmiko waluh ing Indonesia tanaman waluh bergeripun maneka warni wonten ingkang gundrageng wonten alit ingkang kawastanan waluh. utawi golden mama ananging ugi wonten ing lonjong rikala jaman rumil waluh menika kathah dipun butihaken kentening warga masyarakat kang njagi ketahanan pangan keluarga salah sawijining warga ingkang nindakaken usaha budidaya waluh nji menika nailul muna saking kentolan lor Gua Sari Pacangan Bantul. Ing salebeting nanem waluh menika namung dipun lanjaraken ing gending ewa semanten ugi saged tuwa kanthi subur lan sampun wit mawuh. Ingkang dipuntanemu cetaken waluh umumipun ingkang gadah ukuran ageng saben ijinipun wonten ingkang ngancik setasanan kilogram KANDI cakrek bunder. Caranipun budidaya waluh menika gampil sanget. Sagedipun tanem lumantar WIJINIPUN ingkang sampun tuwa. Tanaman menika boten betah kan pangrimatan ingkang mirunggan. kedah dipun waspadani namung kepik lan Tanaman waluh menikos sampun sakit mawah rikala umur tigang wulan saking tanem. Waingkang sampun tua warni dipun tatus jenik nem, kejawi dipun tanem lan konvensional, uki sakit dipun tanem ginakan anjang-anjang pramilo uki sakit dipun tatus pasren. Kados waluh sanisipun waluh menikos sakit dipun olah tatus manikoperni olahan, lan rasipun uki mbeten kawan kalian olahan saking terigu. Walah menika iki saged penggantos sing sumber karbohidrat. Woh-woh walah menika kisa ketipun simpen engko taunan satebah saged kangge simpenan lan jaga ketahanan pangan.